bareng kaos bro. Kaos iki keindahan, keajaiban, kesenangan tersendiri wis pokoke. Kon yo iso ndok dhewe ya aura sing terpancar lek kon misale gawe kaos iki. Lek pas aku gawe kaos gak kutuliane, pasti koyo ngene. Tapi lek pas aku gawe kaos iki Wateng luwe. Gak duwe pacar. Mucur tenan. Arek wedok-wedok padha teko nek kon gak kaos iki. Sebenarnya saya pakai ini, saya merasa ganteng dan tampan saya. Kemudian saya merasa senang dan bahagia. Aku pengen kon kambing ngerasa lo bahagia sih kaya aku iki, oke? Jadi ngerti ini apa mana re? Ayo, kok berdua kabe kok soal ini? Lalu kon gak kok sih iki? Kon so ketok ganteng, manis, berwibawa, elegan, tampan, keren, seksi, menawan, kelas atas. Hahaha, iku aku re. Oke lah, nanti ya sebalik mau iku, kon kepingin ngurip enak, nanti ya. Dua kok sih iki, oke? Oke, bye!